Manis dek kowe pancen manis tambah manis yen ora seneng lamis yen mesem manis e ngungkuli madu kaya bisa rontoke jantungku. Ini bojoku dek setengah mati aku naksir kowe. Apa ya mas, pasar resami mas ning kaliyoso. Aku ngerti mas sampean senenge kodo. Diiris-iris gulane jowo kowe cah wong manis nalikane sepisan ketemu ono kono kae kawang-kawang angel laleke muga-muga Gusti tansah amarengno kekisrono usada lara asmara hae hae hae. Komukus Indah Audio J.
DSB Production. Wasik. Suwati senior kula. Zaman berjuang terkelingan anak lanang biyen tak obane saiki ana ngendi gunung desa dadi rejo ini ora ilang gone podo ne podo lara lapa yeah,
Kedaman para jua nyer kelingan anak lanang biyen tak opani yang saiki saiki apa lali ayo gunung tatawe se sego jagung sego jagung lawai ingkung yen mandu Dene ora ilang gone padha padha lara lapa matur nuwun Pak De mboten sa repot-repot Pak De. Yen lewat aku kelingan dek kubokae biyen tak go leren neng jaga kebak tulisan warna abang tondo kasih sayang wayah wengi nganti gagat rino ae mas dalem kae kipase kae ketimbang mubadir ngono jane rodok kirine kok yen wis leren nduk aku sing krono ya ora apa-apa ora apa-apa aku tak sing krono ya wah asik datan luntur ora ya dadi kanca wae yo
ayu. Kelingan apa dek? Oh. Mung leren lo. Boteng ke taman asmoro pacaran mesti le a was we nabi-nabi. Cerita nabi-nabi ning gubuk mamuk cerita lho Dik ya. Iya. Wong ya pas udan. Pas udan. Ya jane gak gatuk ceritane nek nabi-nabi. Lah piye cerita wong awake dhewe ora ngopo-ngopo mau cerita kok. Lho. Lah iya. Terus konotasine lho ya aku apik lho padahal. Aku mau cerita kok. Lah kan nang ning cagake nek warna abang. Elegor tulisan iki mau. Kan nggo pilok pas kuwi. Oh iya iya. Pilok. Betulan kok saku pilok. Iya, lha ora ngerti. Lah iya iki nabine kojak ana wis tak. Catetan sajroning ati datan luntur saya merati. Aku kowe ati kanca. Bener. Mergo gubuk asmoro. Ayo, karena neng gubuk ini sudah dadi konco. Sudah dadi konco. Lah nek ora neng gubuk. Nang gubuk, ya dadi apa? Dadi guyon. Sampun kantor, Mbak Tamin. Thank you.
sampun. Kalajeng Mbak Ayu. Disponsori oleh Tommy Trans. Asik. Rebut rondo. Gude, monggo senior kula. Mangke saged sinaran kula nggih. Wasit. Ndak undi, ndak gendo, badhe tindak undi. Lambi ngaren tindak dhewe ora karo suami. Dhewekan apa ora wedi timbang nganggur. Iya. Sama rambut.
Oke kantor ngaku kali semu bonanza. Pak De,
tenan sampun makaryo sinaringan kumukus indah JSB Production wonten dalipun Bolo Daslan sekalian garwo Bulak Sari Soko Miri Sragen Slolo Ae Jo Keluyuran Keluyuran Anggolek ising Yo Sayang Mumpang mumpang Minten anggurku Golek ising Orang rasa Esok Jok Wasi Eman-eman Ganti lio Kanyayang Leyang Jangan kencangan tak rindik Soko kadohan Sarwo ngoceh Sarwi ngoceh Yo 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 di bunga Teles. Mangke budhe saged sinarengan bonanza nggih. Wasik rondo garing mohok
Rondo telus wae. Ae. Wasik, pribon budhe, kula ngantek
suwe. Thank you.
budhe. Nganggo mandek. Lah nggih, nyangge mandek terus. Ya apa-apa kowe asepe gak kaya wong tuwa ya. Nggih. Nggih, nggih. Pokoke slow respon ngoten mawon. Iki aku rada amnesia to bodi elengke. Nggih. Sae genti kowe. Ake ake nang balio wong ayu wis kangen ketemu sliramu kacu kuning tak jan nunggu balimu kumpul karo aku kelas ngomong piret kok ndak botak kalajeng pring kuning alah yang alah yang opo slira liramu ra kroso kangen gutan poro upomo tangan soto lesasi telu wasik rasane nyakiku yen pengira bisa manut boe aku udah ditagih karo seneng isor pelem report. Soalnya mau kayak aku asiji aku pokoknya anu deh ojo lali podang kuning yone aku gelem ngadek okay. Ora gelem aja mbok peksa kisi seneng ngadek kayak aku ditagih neng isor pelem bariki langsung podang kuning stop boe leren karek terus ke yo siap yo masuk yo yo poro miarso pring kuning dadi seksi ono soko desa bulak sari kok tau opo sliramu ra ngerti yen pring kuning gawe kelaning ati podang kuning besok awan ne
gawe pikirku komen. Seret ireng tak sawang katon manise. Ibu bunga yang lakon yang jelai. Munakan hatiku liyo wong pring kuning.